Acara salajengipun inggih menika janji wisudawan lan kesan pesan ingkang dipun pandegani dening Prizima Talita Sensiaturi lajeng dipun terasaken sambutan saking adik-adik kelas ingkang dipun aturaken dening Muhammad Nabil Firdaus. Kaula aturaken sumangga. Ikrar Pancasatya Alumni Mandua Jepara. Kami alumni Mandua Jepara adalah insan yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami alumni Mandua Jepara setia dan taat kepada Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, serta mengutamakan kepentingan pribadi dan juga negara. Di atas kepentingan pribadi dan golongan. Kami alumni Mandua Jepara adalah pembela dan pelaksana ideologi Pancasila, bertanggung jawab terhadap terwujudnya masyarakat yang adil dan makmur, yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami alumni Mandua Jepara selalu menuntut dan mengembangkan ilmu pengetahuan untuk kepentingan negara, bangsa, dan agama. Kami alumni Mandua Jepara selalu memelihara hubungan kekeluargaan dan menjunjung tinggi nama baik Islam dan alma mater. Diikrarkan di Jepara pada tanggal 5 Mei 2025. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Jepara. Ingkang kula hormati Kepala Madrasah Aliyah Negeri Kalih Jepara. Ingkang kula hormati Kepala Tata Usaha Madrasah Aliyah Negeri Kalih Jepara. Sedaya Wakil Kepala Bidang saha Bapak Ibu Dewan Guru ingkang kula hormati. Kepala Komite saha anggotanipun ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati sedaya wali murid kelas 12 saha rencang-rencang ingkang kinasih. Sepindah langkung rumiyin, monggo sesarengan ngaturaken raos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun limpahaken rahmat lan hidayahipun sehingga ing enjang menika kula lan panjenengan sami saged makempal ing papan panggenan kanthi sehat wal afiat. Shalawat saha salam mugi tansah kaatur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun benjang wonten ing dinten akhir. Tepangaken asmi kula Prizima Talita Sensiaturi
Ingkang keparing tugas kalenggah minangka juru pambagyo saking para siswa-siswi kelas 12. Para rawuh ingkang kinurmatan, dinten menika pratandha pungkasaning wekdal kula saha rencang-rencang sedaya minangka siswa-siswi kelas 12. Saking dasar atine kula saha rencang-rencang sedaya badhe ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak saha Ibu tiyang sepuh. Matur suwun kagem Bapak ingkang sampun murupaken cahya ing asa wiwit peteng, saha Ibu ingkang sampun nyorake dalan kanthi donga-donganipun. Matur sembah nuwun sampun dados papan panggenan ingkang sae kagem kondur lan sampun dados papan panggenan ingkang sae kagem memulihkan diri. Amargi wonten pepatah Jawi inggih menika tembang mulih dipun wangsuli tembang memulihkan. Para rawuh ingkang kinurmatan, kita sedaya badhe ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak saha Ibu guru bilih salami wonten ing Madrasah Aliyah Negeri Kalih Jepara kita nglampahaken kelepatan ing tindak lan tunduk. Lan kita sedaya badhe ngaturaken matur sembah nuwun kagem ilmu ingkang sampun jenengan paringken. Rencang-rencang ingkang kawula tresnani, dinten menika kita sedaya badhe pamit saking papan sinau. Nanging perjuangan dereng rampung. Minangka namung wiwitan saking perjuangan sejati. Sesampun niki kula lan panjenengan sami boten nem-neman ingkang kedah tangi enjing ngagem seragam lanjutaken budal sekolah. Sesampun niki kula lan panjenengan sami badhe diadepaken kanthi proses ingkang benten. Wonten ingkang badhe nyambut damel, ugi wonten ingkang badhe lajengaken kuliah. Sedaya puniku inggih menika paragan saking proses. Bilih mangke kula lan panjenengan sami ketemu rintangan-rintangan saking berproses, kula badhe nitipaken pesan. Boten peduli sampun kaping pinten kula lan panjenengan ambruk. Anggenipun kedah tetep bangkit lan lumanjangken langkah. Amargi masa depan boten nampi tiang ingkang mandeg tengah dalan. Ngadepno masa depan kanthi tekad, kepercayaan saha iman, amargi sukses dudu babakan keberuntungan, nanging babakan perjuangan tanpa nyerah. Kagem adik-adik kelas sedaya, tetap lajengaken perjuangan kita lan banggaken Madrasah Aliyah Negeri Kalih Jepara kanthi prestasi ingkang cemerlang. Monggo sareng-sareng kita jagi asmi sae Madrasah Aliyah Negeri Kalih Jepara kanthi diri ingkang bermartabat lan berakhlakul karimah. Mekaten sambutan ingkang saged kawula aturaken, bilih wonten kelepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Para rawuh ingkang kinurmatan, kawula Muhammad Nabil Firdaus makili adi-adi kelas sedasa saha kelas 11. Ngaturaken segede atur pangajeng-ajeng kesan saha pangapunten dumateng kakak-kakak kelas 12. Matur nuwun sampun dadosaken tulodo panutan lan inspirasi kangge kawula saha kanca-kanca sedaya tindak lampah sakjroning duduk ilmu ing madrasah punika kangge dados dalem ingkang langkung. Wonten satunggaling piwulang luhur saking kawruh budaya Jawa, Suradira Jayaningrat lebur dening pangestuti. Tegesipun sifat dursila saha angkara murka badhe sirna lumantar wicaksana. Mugi kakak-kakak kelas 12 tansah pinaringan kegiatan kangge nindakaken kebecikan, amargi kebecikan punika boten namung kagungan tiang sanes, nanging ugi kangge dados dalem ing ngarepe dalan gesang. Kawula saha kanca-kanca sedaya
Ndedongaake mugi dipun paringi kamudahan gayuh cita-cita, dipun paringi kesuksesan dunya lan akhirat, saha tansah saged njunjung asmane alma mater kita kanthi pakurmatan. Pungkasane ngatur kawula nyuwun agunging samudra pangaksama menawi wonten tindak tanduk ingkang boten kersa wonten ing manah kakak-kakak kelas 12 sedaya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.